Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Nurmalita Absari, nomor absen 17. Kula badhe nampilaken tembang gambuh ingkang diwiwiti denging pengerten, watak, lan paugerane tembang gambuh. Pengertene tembang gambuh. Gambuh ing basa Jawa yaiku jumbuh utawa sarujuk sing duweni arti cocok. Watake tembang gambuh yaiku grapyak lan sumanak. Mula cocok kanggo nyritakake pitutur. Paugerane tembang gambuh yaiku guru gatra ana gangsal. Guru wilangan ingkang bait kapisan niku 7, bait kapindho yaiku sedasa. Ingkang bait ketiga niku onten 12. Ingkang bait sekawan niku onten 8. Lan ingkang terakhir lan guru lagu tembang gambuh yaiku U U I U lan O. Lan seniki kula badhe nampilaken tembang gambuh ingkang kaanggitan denging kula piyambak Nurmalita ingkang tema pendidikan. Ngilmu becik lan luhur saged dados remulaning kalbu lan nglawan hawa nafsu ing jero diri. Mula padha nguding ilmu kanthi semangat kang kobong. Cukup semanten kula ngaturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.